kabeh padha bisa ucul saka tanganing para brandal kang makuwon ana ing alas. Wah, nuwun sewu. Wonten salah sawijining prajurit ingkang dirangket saya brandal niku. Ana salah siji prajurit kapikut dening para brandal. Nggih. Yo nasibe piye? Kula nggih mboten ngertos niki. Cilaka. Pripun iki pripun? Ngene wae. Pripun? Aku kelingan. Pripun? Nalika semono Kanjeng Hadipati Dirjo Ngalim nganakake sayembara. Sapa wae ora mas ora idep. Kalamun bisa nentremake Kadipaten Trenggalek bakal nampa nuduh kula diwerakake ya. Kakang Warok Guna Seco. Wah, kula sawang saking ketebian. Nggih. Anggenipun mlajar niku lonjong wimis. Ambekane krenggosan kringete dleweran sak jagung-jagung. Estunipun mentas saking pundi, Ndoro? Ing sekawit panjen kula menika diutus kalian Kanjeng Hadipati Dirjo Ngalim. Nggih. Teng parigedah mbuktekaken jalaran Kanjeng Hadipati Dirjo Ngalim menika nampi para prajurit bilih wonten ing Gunung Sebubuk menika kathah piranganing para grandal lajeng kula nak yenaken mbuktekaken lampah. Kula pinanggih kalian Singa Gobrah lan Lorek. Tuangganing brandal teng Gunung Sebubuk. Mboten kirang-kirang anggen kula ngemutaken bebasan lambe sak tumang kali sak merang. Nanging piyambakipun puguh mboten kersa kula rangket sak temah dados sulaya. Perang. Nggih. Kula yakin menawi namung mengsah kalih para brandal. Prajurit saking Kadipaten Galek mesti angsal kemenang. Walah nggih tetep menang. Menang napane? Menang mlayune. Jabang. Kalah Kakang Warok. Kalah. Mriki, Je. Kowe kene. Sampeyan wau dikroyok brandal pinten, Mas? Papat. Lah kira-kira astane sampean sing kiwa niki tesih gredeg ta mboten? Sampun sehat. Mun sehat. Nggih. Lanjutkan nggih. Menawi prajurit wonten ing Kadipaten Galek niki kalah. Napa nggih badhe kelampah Kadipaten Galek niku namung sak megaripun payung Ndorowati. Mugi-mugi perkawis menika mboten badhe kedadosan. Matur. Ngantos Kanjeng Hadipati Dirjo Ngalim menika judeg ing penggalih. Nggih. Lajeng ngawontenaken Giri Sayembara. Giri Sayembara. Sinten kemawon boten mawas lan boten idep, boten ketang kere pacukiling balelongan bebasanipun kalamun saged nentremaken Kadipaten Trenggalek badhe nampi nugraha saking ngersa dalem. Ngaten. Kalebet panjenengan Kakang. Ngaten nggih. Ndorowati. Nggih. Mboten ateges kula niku cumongol-congol. Mlebeti sayembara niku mboten. Nanging rening kula niku ngrumaosi kawula wonten ing Galek. Rening dinten sakmenika Galek dipun damel geger kalih para brandal. Kula mboten trima. Mila saking menika sak gaduk-gaduke nalar sisa-sisane tenaga kula badhe nderek cawe-cawe madhangaken swasana wonten ing Galek. Menawi ngaten kula matur nuwun sanget dumateng Kakang Warok Guna Seco. Parandene kersa mbiyantu nentremaken praja ing Kadipaten Trenggalek mila. Sawetawis sewang-sewangan kula badhe munjuk atur kersa dalem Kanjeng Hadipati. Menawi kados ngaten, salam taklim kemawon. Ngaten nggih. Sing ati-ati nggih Kakang. Nggih. Ayo Mas Yoyo. Wah, kaya nopo buan ae, Cak.
Mergo aku pengen rembukan kelawan Yen tak rasa-rasano kok janggal nggone awak dhewe iso ngrubuhake ana ing Kadipaten Galek. Di aku tak kondo bloko. Nanging mengko kowe aja nesu kelawan aku. Perkara apa? Saiki kok gagas kanthi pitung sing jangkep. Apa ya kelakon kowe lan aku jumangkah ana ing Kadipaten Galek ngrubuhke Kadipaten Galek. Biyen mula sampeyan wis tak omongi lah. Nganti kowe tak perintah kon gawe geger. Tenan iki ora karepku dhewe. Jujur karepe sapa? Aku gak ana sing perintah. Sapa? Ora ana liya Kakang Waruk Guna Seco saka Siman. Oh, mateni wong. Wong gerang kok ora iso nggo tuntunan belas. Kok iso ngono? Lah padha karo nyoroke nyawamu lah karo nyawaku. Mergo apa lamun aku ora nuruti kekarepane Kakang Waruk Guna Seco, mesti tanganku iki sempat. Wis, kok nek ketemu Kakang Guna Seco aku tak sing ngomong. Sampeyan sing takon. Yo. Wis dong lumpuh kabeh. Lah iki sandangane kok beda dhewe iki. Prajurit Galek, Prajurit tak tak gebuki tak jak berandal. Sing iki wis wegah dadi prajurit. Lah kok kowe wegah dadi prajurit sebabe apa? Gagarota. Kok jiotosi kok kamplengi terus gagal. Gagarota ilang ingatan. Kakang Guna Seco. Ana apa? Sampeyan wis tuwa. Wong tuwa nggo panutane bocah-bocah. Lho, yen gething karo bocah-bocah lek kondo bloko ah. Ngosek ah. Sakwise aku teko ning papan kene, kowe ngeculake tembung sing kaya ngono. Lamun to aku to anggap mentolo lan tega karo kowe-kowe kabeh. Bener. Lho dasare iki yo. Dasare maton, Iya. kandhane Kakang Singo Lorek. Heeh. Sampeyan kongkonan Kakang Singo Lorek lan aku supaya gawe geger ana ing Kadipaten Galek. Lak padha karo nyoroh nyawa to, Kang. Dadi perkara kuwi. Yo, ngene. Yen pancen kowe iki durung ngerti apa sing tak karepake, bakal tak kowe ngerti. Kepiye? Dadi cecane kowe wis kelakon gawe geger ning Galek. Lakon. Oh, prajurit Galek dijuotosi karo sing iki. Salang tunjang Prajurit Dom Galek. rempol kabeh Rembul sira. kabeh. Utamaning patih ana ing Galek ya tak juwotosi. Yang penting koyo wit-witan. Ini ya. Sak durunge aku mangsuli pitakonmu, aku matur nuwun dhisik karo kowe. Iya. Mergo kowe wis gelem nuruti apa sing dadi karepku. Nanging sakwise kowe wis kelakon gawe geger ning Galek, tak jaluk kanthi banget dina iki leren. Nggonmu gawe geger ning Galek. Ngono kok arek jenenge wong tuwa. Lho, Cangkeme sampeyan ora iso dikukur omongan. mateni wong. Dek ora iku. Ndondo lho wong tuwa dicangkem-cangkemno. Ana bocah wani wong tuwa mergo wong tuwa ora kena kanggo panutan. Wong tuwa ora kena kanggo patokan. Yo kok sampeyan kuwi. Sampeyan kon mbok piye wing? Kowe tak kon gawe geger ning Galek. Wis lakon. Iya. Galek tak geger prajurit padha mlayu. Karepe apa teh unggahi meneh. Ora galek lho iki sampeyan teko tok kon leren brandal. Kok kon lereni geger. Apa sebabe nganti aku kondo sing kaya ngono? Sebabe apa? Mergo mentas wae aku ketemu karo Patih Reksapraja. Mesti sampeyan idak-idak. Ora. Telake kok jiglong. Ya dudu. Kok jiwotosi pipine? Ya mesake wis merembul kabeh. Mongso wong galek. Ayo. Terus kok kapake. Lah, bareng aku ketemu karo Patih Reksapraja. Patih Reksapraja iki kandha. Ana piye? Nah, dina iki Bupati Sudibyo Ngalim iki nganakake Giri Sayembara. Isine sayembara mau. Marang sapa wae ora mawas sing bisa cilik krangket gedhe mateni brandal Gunung Sebubuk iki bakal diganjar ngono. Anjur ana menungso sing mlebone sayembara apa ora?
Senajan to kowe iki tak ibaratake brandal sing wis ora enak iwake. Iya. Ning iki ana menungso sing wani ngleboni sayembara. Wong piro? Wong 10. Ora, Wong 12. dudu. Wong 50. Apa meneh mung 50? Wong piro? Mung siji tok. Wakekane gampot arek. Iya. Wong sayembara desongan berandal wong sitok. Nah. Hei! Hei! Woi. Oi! Oi! Apa? Oi! Apa ya ora mudeng blas ya omongane? Kandhane kuwi Piye BS. piye iki piye? Sapa sing nglebone sayembara? Iya. Ape dicuwo to si? Jotosi. Diuklek-uklek, dicacah-cacah, Cacah-cacah. nes lembut makano kiri. Oh, iki pakana kiri. Makano kiri diaginge. Kowe pengen ngerti Ya. sing ngleboni sayembara? Ora ana liya aku dhewe. Aku. Kowe wani aku. Hah? Abe anak wani. Hah? Ayo, caca apa kana kuku. Ayo. Ora ngono. Ana. Wis sampean guyon karo BS nduk. Lah wong ame dicacah-cacah nganggo pakana kuku. Sampean sumingkir sing nglebone sayembara tak adepane. Sing ngleboni sayembara iki aku. Sampean iku piye to? Piye? Sampean sing kongkon, sing ngleboni sayembara kok sampean. Iki tenane sampean karepe piye? Ayo ana tetembungan ya to. Aku sing miwiti, aku uga kudu sing mungkasi. Kudune Ngene, yen pancen kowe durung ngerti apa sing tak karepake. Lamun to ing mengkone, aku sing klakon nyekel kowe kabeh. Ing mengkone aku bakal nampa ganjaran. Ngono. cilik gedene sampean iku pengen keparak karo kanjenge Dipati. Iya. Yo, saiki brandale dilereni. Geger ning galek uga dilereni. Ya. Saiki ayo coba balik. Doleren. Oksik. Ngosik meneh. Balik piye? Lah nek nganti aku iso ning galek tanpa nggawa bukti. Lah, buktine? Iki aku dianggep ngapusi. Buktine kudune piye? Buktine kudu kowe tak sowan kene galek. Niki lho sing ora gathok. Ora gathok iku. gawe was-wase wong. Ora Sampean gathok. ngrangkit aku. Iya. Sampean suwano ning gialet tekan kono dirangket, Iya. pakujian saben dina dikomap. Aku kok digrecek karo Kowe ora usah kuwatir mergo aku keparak ana ngersane Kanjenge Dipati. Mula kanthi kuwi aku janji mengko nek upama ana besete kulitmu cekleke balungmu, aku sing nambani. Iya. Ning iki yo janji. Piye? Upama sampean iku engko entuk nugroho aja lali karo aku. Aja kuwatir mengko bondo donya peken kabeh. Kira-kira sampean njaluk bukti wong piro iki? Wong telu ae. Apa wae? Kowe karo kowe. Weh. Ayo, melu. Yo. Ayo cah, sawetara kowe Bali, bali andanono. Oh, ayo. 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 Kakang Pati paring dawuh Kanjeng Adipati. Sawise satata nira bukit selak ora sronta rasaning penggalihku daya-daya pengin midhangetake pekabaran ana ing Kalsebubuk usanane kepiye
kebareng abdi dalem unjuk atur Kanjeng. Menawi wonten duna dungkap anggen kula matur, kula nyuwun agunging samudra pangarsa. Iya, agung paksamaku tumrap jeneng sih. Ing sekawit tansah angesti dawuh panjenengan teng parikedah. Kula mbuktekaken para brandal kemakuan wonten ing alas sebubuk Kanjeng. Kelampah kula saged pinanggih kalian tuwa-tuwangganing para grayah keng nami singa gubrah saha singa loreh. Banjur Sampun boten kirang-kirang anggen kula caos pemut nanging piyambake tetep ukuh ajeng damel gendra wonten ing Kadipaten Trenggalek. Ngantos dadosaken sulaya perang. Campuhipun perang prajurit Trenggalek lan para brandal nyuwun pangapunten. iya. Kapeksa prajurit Trenggalek kula nduraken Kanjeng. Prajurit Trenggalek padha mundur. Mengko yen malah peranganing para keraman nganti nyangsek munggah ana ing Kadipaten Trenggalek njur kepiye? Kula kinten boten badhe kelampahan. Para brandal kula badhe ngrangsek wonten ing Kadipaten Trenggalek jalaran. Sak mundur kula saking Gunung Sepubuk. Sakengipun margi kula pinanggih dhumateng Pak Kakang Warok Guna Secok ing Siman. Kula walakon napa wontenipun? Iya. Sarengaken Kanjeng. Kakang Warok Guna Secok saguh sumaguh badhe nderek nentremaken Kadipaten Trenggalek. Kakang Warok Siman nyagui melu nentremake Kadipaten Trenggalek. Ya, Muga-muga Kakang Warok Siman entuk gawe supaya kabeh para kraman sing mapan alas sebubuk bisa karangket. mugi-mugi kados mekaten. Monggo. Ngaturi kasugengan rawuhipun Kakang Siman wonten ing Trenggalek. Pikantuk pangestu dalem sowan kula kalis ing Sambikala. Boten katalumpen sugeng kula katur Kanjeng. Cih, Kakang, kula tampi dawah sami-sami. Ngaten inggih. Kakang Warok Guna Secok Kanjenge Sudibya ngalim jumbaken dhateng aturipun Kiraka Patih sambet kalian katentremaning Kadipaten Trenggalek. nggih. Menapa saestu Kakang Siman nderek cawe-cawe nentremaken Kadipaten Trenggalek ngrangket sedaya para kraman. Menika leres menapa ingkang dados aturipun Gusti Patih. Jalaran menapa Kanjenge? Kula niku ngrumaosi kawula wonten ing Galek ingkang kula inum, ingkang kula mangan niku nggih kula pametu saking Galek, sumber saking Galek. Mila kula niku mboten trima menawi Galek dipun damel geger kalih para brandal. Matur nuwun. Nah, sak gadu-gaduke nalar nggih pikantuk pangestu dalem. Ing dinten sak menika brandal wonten ing alas sebubuk sampun saged kula rangket Kanjeng. Sampun dipun rangket. Nggih. Lajeng pundi? Lah niki napa? Nggih, niku Kanjeng. Endi wong telu iki sing dadi tuanggane para brandal? Kowe dadi ketuane begal. Kowe. Jenengmu sapa? Jenengmu? Wawa. Ayo brandal kok jenenge Kawat. Kawat apa wawan? Boten kawat Kanjenge. Hah? Wawan. Oh, Wawan. Kowe begal. Nak entuk duwe mbok nggo apa? Wah, Entuk duwe ngene nggo apa? Sing marahi sapa? Sing marahi sapa? Sing marahi sapa? Wong aku kenal kowe ora kok aku marahi. woi, Tak sikut.
ingkang dados tuang-tuangane para brandal. Kowe sing muda tumaruna sing gagapi desa. Lho, kok tumindak brandal maling ngecu gawe kapitunaning liyan. Iki jane karepmu dhewe apa ora sing kongkon? Kondo. Ana sing kongkon apa karepmu dhewe? Niki karep kula dhewe Kanjeng. Ora Pangapuntenipun Kanjeng. Ngantos kula menika brandal ngecu rampok merga kepepet kahanan Kanjeng. Bojo kula niku cilik-cilik anak kula meten kabeh Kanjeng. buang bayi. Doi matur wong ulak-wali karep Pripun to Kak? benerno, Cek. Anakku cilik-cilik bojoku. Ngantos pangapuntenipun kula niku ajre adepan kaliyan Ndoro Dipati. Sak macul metal. Bajur sing kowe Kula kalah ngeslot. Kalah ngeslot. Aku kula brandal. arep kepiye wae. Kowe kuwi salah kumrap tatananing negara. Mula kanthi kuwi kowe wong telu bakal tak patrapi pidana kunjara suwene 500 taun. Aduh, Kanjeng. Iya, Bang Bayi. Kanjenge Dipati, Kakang Dina Sejo. menapa mboten kelangkungan anggen panjenengan matrapi pidana kalih singa gobrah lan singa lorek. Lho, matrapi pidana kok gangsal 100 taun hukuman. Kamangka banter-bantere tiyang niku umure niku mung 100 taun. Lah nek nampi hukuman gangsal 100 taun, ingkang sekawan 100 taun niku sing nyauri sinten? Niki Ndoro Patih kula kersa menawi dipun hukum kalih Ndoro Patih. Melajak-ajak. Nggih. Saka karepku ora 500 taun nanging 15 taun. Gangsal 12 taun. Gangsal 12 taun. Kanjenge mboten ateges kula niku nyahak menapa ingkang dados kersa panjenengan. Matrapi pidana kalih singa gobrah lan singa lorek. Nanging nggih Kanjenge. Nanging kados pundi? Kala wau singa gobrah singa lorek menika sampun matur wonten kersa panjenengan. Mbok bilih anggenipun tumindak brandal kados ngaten niku merga kepepete kahanan. Kangge ngrumati anak bojo. Kok upami singa gobrah singa lorek panjenengan hukum. Lajeng kados pundi nasibe anak lan bojonipun Kanjeng. Lajeng menawi mboten kula patrapi pidana. Kula kuwatir gobrah lorek lan kanca kancane niki mbaleni tumindak mblek. Pun panjenengan ampun was lan sumelang. Menawi mangkenipun singa gobrah singa lorek wani mangsuli tumindakipun melih niku tanggel jawab kula. Oh, kados ngaten. Kejawi menawi kados. Nggih, Kanjeng. Kula juwaken dhateng dawuh kula ing ajeng. Nggih. Saka sinten ingkang saged tentremaken Kadipaten Trenggalek ngrangket para kraman badhe nampi ganjaran saking kula. Wah, duh punten dalem sewu sakderengipun. Anggen kula nderek cawe-cawe madhangaken swasana wonten ing Galek niku ikhlas lahir batin kula mboten ngantu-ngantu ganjaran Kanjeng. Wah, luhur sanget bebudenipun Kakang Dina Sejo nanging sampun dados dawuh kula. Lah menawi panjenengan boten kersa nampi ganjaran lajeng kados pundi? Anak mangki kula niku nampi ganjaran ginawa kula niku anggen kula nderek cawe-cawe madhangaken swasana wonten ing Galek niku ora mawa pamrih Kanjeng. Nggih. Nggih, boten dados menawa. Kakang Siman boten kersa nampi ganjaran, boten dados menapa. Nanging kula badhe nyuwun pirsa. Menapa ndika Kakang Siman ting dalem Siman menika kagungan putra? Gadah setunggal Kanjenge. Jaler napa pawestri? Pawestri Umuripun kira-kira pinten? kalih dosa ngancik niki. Pun sapengaten. Nggih. Naminipun sinten, Kakang? Naminipun Suminten Kanjenge. Suminten. Nggih. Katen mawon. Pripun? Gandeng Kakang Dina Sejo boten kersa nampi ganjaran sae kula. Suminten anakipun Kakang Dina Sejo
badhe kula pek mantu kula dhawuhaken kalian Subrata anak kula. Panjenengan dhawuhaken kalih Den Mas Broto. Nggih. Wah kanjenge menapa mboten kelangkungan anggen panjenengan paring pangan kok ngatos ngaten jalaran menapa kanjeng nggih. Panjenengan niku salah setunggalipun pengayoman. Lho gadah besan namung sak warok. Menapa ing mangkenipun panjenengan mboten lingsem kanjeng nggih. Kaporo perkawis menika malah saged nambahi mongko king ati kula ing atase kula pengayoman saged pawur kalian kawula. Oh kados ngaten nggih. Menawi kersa panjenengan kados ngaten kula namung ndederek. Menek kados ngaten sisan dene Nggih. dhawuhing temanten Subrata lan Suwinten kula temtokake wonten ing dinten Soma Manis Wulan Ngajeng. Soma Manis Wulan Ngajeng. Nggih. Rening sampun gandang terwaca dawuh panjenengan, pramila kula nyuwun pamit tak ngabari bateh-bateh kanjeng. Sisan gawe niki dijak balik. Oh, kados ngaten nggih. Kula nyuwun pamit. Ayo. Oh ya, ora, lewat. Kepareng patukan Kakang Patih menapa anggenipun panjenengan bebesanan kalian Kakang Warok kula sedo ing Siman sampun dipun penggalih kanthi tirtanipun kawicaksana. Yo kene jeneng sira matur kaya Awet ngaten Kanjeng. Nggih menawi ingkang putra Raden Subrata menika ing manggenipun saged nawi. Menawi mboten malah mimbuni perkawis to. wal. Nganti kalimput panjenenganku ora nantu marang putra Lah mila menika prajurit. Eh, Timbalan Subrata Wis tak dawuh. Kene ya. Ger Subrata, Paring dawuh Kanjeng. mestine kaget sira katimbalan marak ana ngersane Rama. Leres wonten kawigatosan menapa Kanjeng? Ana dadi timbalan Rama dawuhake. Coba Rama kepengin midhanget aku. Nggonmu gelang sawiring reh. Menani tata kaprajan lan kapandutan. Mergo besok keng lintir kawit bawaning Rama iki keng sira. Leres Banjur kepiye? pangestunipun Kanjeng kula. Kula kagadang benjang lengser kawibawan andalem wonten Trenggalek. Ya, Kula netepi dhateng darmanipun tiyang sepuh Rama paring dawuh kula kedah sinau samupawis bab tata kaprajan, kampanditan lan sak piturutipun. Namung boten sekap namung menika. iya. Kula bigugulang oleng joget lawung lan tembang agung. Mbok menawi sawanci-wanci Rama badhe ngersakaken pahargan kangge nyegah tamu wonten Trenggalek, boten badhe anuci wani. Bagus. Yen kaya ngono ateges wis buntas. Pangestunipun Rama. Dadi ora sumelang lamun Rama maringake kalungguhaning Kadipaten Trenggalek marang sliramu nanging siji syarate isih ana sing kurang. Menapa? Sliramu kudu duweni titikan wanita minangka calon garwa prameswari. Apa sekirane wis nate srawung karo bocah wadon? Nyuwun pangapunten lho. Rama Adipati pirsa piyambak kula mboten nate medal saking dalem kapngerah. Menapa malih tepang kalian wanita. Cethanipun raosul batos kula menika tasih suwung bab perkawis wanita lho. Yen kaya ngono ti Mas Kedengan, sliramu ora usah ngupati calon garwa, Kapara Rama wis milihake calon garwa sing pas kanggo sliramu. Menapa saestu? Dapur kapasah yogi selak ngerang dados raosing manah. Rama kepareng ngendika lan paring dawuh, sinten jodoh kula ingkang mangke kiyat lenggah dados garwa prameswari wonten Trenggalek. Bocah wadon mau saka desa Siman
anake Warok Guna Seco Suminten jenenge. Nyuwun pangapunten Rama ampun ngantos gegojekan dumateng kinten putra lho. Rama ora gegojekan. Monggo kula menggalih menawi kula kajodokaken kaliyan laring saking Paredèn, laring saking Bisun, bobot lan timbang lak boten bobot lan timbang. Ya. Mangke menawi kelampahan kula jatuh krama kaliyan laring saking Bisun, malah ndamel asor-asmonan dalem Kanjeng Rama Dipati. Ngono ya kena. Nanging nganti Rama njodhokake sira marang Suminten anake Kakang Guna Seco. Awit gedhe lelabuhane Kakang Guna Seco tumrap Kadipaten Trenggalek. Tanpa ana Warok Siman, Kadipaten Trenggalek wis karbut dening para praman. Lho, gelemo. Sliramu nampa Suminten minangka calon garwane. Nyuwun pangapunten to. Rasing batos kula dereng saged nampi. Jalaran tiyang jejodohan menika mboten sekat kangge sedina rong dina. Kangge sak laminipun gesang kangge tuntunan kaum wanita ing mapan wonten tengah. Ya, wis. Rama nglenggono perkara iki. Inji, Mergo tresna kuwi mapane ing ati leres ora bisa kapeksa. Nanging mergo Rama keladuk paring dawuh marang Kakang Warok Siman, sithik edang. Gelemo sliramu leledang ana ing desa Siman. Temonono bocah wadon sing jeneng Suminten. Yen pancen kasduatimu, mengko gelis matur ning ngersaning Rama. Nanging yen ora seneng, welingi Rama siji. Aja pisan-pisan gawe gelo kulawarga sing. mekaten. Kepareng nyuwun pamit mboten tambahing pangestu. Sing ati-ati.